Sekali lagi tepuk tangan yang himpong semua tepuk tangan Cakrawati kate malan sun Riko binongko warang kating sun Riko binongko tetong bulik praja Mula dino iki pasipan agung kuwi mae nang dulure dhewe masak maneka sinun nang keluargane dhewe oh makaten siramu aja ngarep-ngarep ya kuwi isine bensin ya wah kok saged makaten sinun lho tak aturi sebesarane dulur karo duwe apa du bajingan aja mirang-mirangake Sang Maha Prabu Jagal Abilawa Ratu Sugih Wah suci raja numpuk mulo tak aturi sebesarane dulur karo duwe apa du nek aku jelas abot dulur kok saged sinun nek dulur sing akeh duwite lho lan makaten oh niku kangge sami mawon to sinun duit mati kok bawa ini wah niku ne cangkeme kece sih cangkeme kece dia kece ora bawa Kimpong sing mentaram di kawujudane tontonan bisa kaku tentu kaku tutunane bocah cilik harus tahu foto Sudarawati sudarane rom tepuk tangan Mas Yo Kimpong sing mentaram harus tahu foto diajeng Teh Rasu apa Mawartane suwane para putri-putri Kimpong sing mentaram kabeh harus diajeng Saga Sowane para putri-putri praja Kimpong sing mentaram kabeh matur diajeng Kados pundi Kang
Mulane para putri-putri Gembong sing mentaran dina iki diajar. Oke, kalian kula datang para putri Kang Mas. Menika kalis ing sapi kala. Ananging boten kathah lupa bekti ngatur Kang Mas. Gembong sing mentaran. Mula satu kali lagi. Pawartana dulur-dulur kene teh. Nek duwe hajatan apa ae cukup undang Gembong sing mentaran milih Bapak Gatot tepuk tangan sorak. Jaranane apik, tanggapane murah. Kena diutang. Wah, ini maksudnya pun pripun sih? Maksudnya diutangi jaran ora senet bayar, bayare engko sore wayahe bali. Wah, makaten suwun lah. Arep-arep kalian. Sambut boten yang merayu sowan kula sedulur. Dosa perkara kota duka ngetaraken pangeran-pangeran sedaya kang gantung sepo samya kira marun paneten lepat kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sedulur Cakawati, oh dina iki ora kaya dina papat tanpa setan agung sing wingi-wingi. Jalanan opo duka duka sedulur dulure dhewe, keluargane dhewe. laras Napa jajan? kula namung cadhong dawuh lho sedulur dulure dhewe wonten wigati menapa kula cadhong dawuh manyasta kadawaton ngenani tanpa sedulur. Tak rewangi pedah negara geger Banjarmasin. Wah. Kainak bisa disariki Nyai kamu. Oleh kami Cakawati.